Sing penting seger ngorene kepenak awake. Randalok bilang bos. Terus piye? Kok aja lali jajan. Aja lali nyemplung. Terus? Banyune suweger. Terus? Halo lur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi mbak aku Roji bakul iwak. Aja lali ya, nak kebetulan aku tuku iwakku sing akeh, nak perlu diborong. Saiki aku ame gawe video ning Kedunggong pemandian alami bersama anak-anak yang ganteng-ganteng. Ya. Tapi tolong sebelum saya lanjutkan video ini, yang belum subscribe, jangan lupa di subscribe dulu ya. Yang udah saya doakan panjang umur, banyak rezeki. Oke? Nah, ini sekarang saya bersama anak-anak yang ganteng-ganteng. Ini namanya siapa? Moe. Moe. Yang ini? Rizal. Rizal. Yang ini? Mochi. Mochi. Ya, anak-anak ini sudah besar, biasa menyatu dengan alam ya. Ini adalah pemandian kali Dunggong, wisata kali Dunggong ya, Dunggong ya. Di atas sana juga ada wisatawan yang datang. Nah, kedalamannya mungkin sekitar 1 meter lebih lah, kurang lebih lah. 1,5 meter. Suasana sore hari sangat sunyi. Udah ada suara cenggeret ngek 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 ya. Udah ada suara cenggeret ngek ngek ngek. Ayo anak-anak mandi yuk. Saya mau mandi dulu ya lur ya. Ulang lur, eleng jaman cilian. Cocok ini kan Bu, cewek ya. Jomblo kita itu. Tapi perasaanmu habisnya gini. Seneng ya ini lur. Ini tak kadek tak? Suweger tenan, guys. Iki anumu rak mengkerat iki anumu. Wis cewek tau durung? Wis ra deh. Wis. Wis cewek lur dari itu. Iki bagus payu burung iki. Kepiye? Mas wis cewek tau durung? Durung. Nah, wah ini adus sing resik ya ben ora kopros. Sing payu untuk cewek ya. Enak lur, cocok. Suasana alam asli, irit biaya, rasa modal. Cocok untuk yang kantong tipis sih. Wisata ngirit segini. Yang penting kan neng ati ayam ya lho ya. Nek atine ayam kan awake bisa seger waras seneng ya lah. Roji bakul iwak. Roji bakul iwak. Ya. Iwak lur. Untuk iwak kau ucul malah lur. Luri wak dicek lho. Nah, biasanya kene ya iwak akeh lur. Iwak kelompeng, iwak wader. Sing ora ono iwak-iwakan. Iwak asin luyur ya, Mas. Iki mau ngene lho. Loro untu mikir pacare, di atus lene langsung seger waras. Nang. Aja muga-muga ono ulane kono. Nah, ulo gede ya, ulo lain kono. Ora ulo. Malah asik dolane kamera ora gelem adus. Rambutnya kecut-kecut yo ora gelem adus. Ya iku ora. Ora. Sapa sing adus seminggu? Oh, iku ora apa-apa ora adus seminggu awake wis lembu. Aja lali ya lur, dolan wisata Ratamu mampir kali Kedunggong. Tempatnya adem enak. Suasana cocok go pacaran. Wis sing mbek keluargane cocok mbek anak bojone. Adusnya gratis, ya. Jajane gone poklan. Lho ra ketok warunge. Warunge lagi direnovasi. Warunge ra ketok. Tapi biasanya nek warunge pas ora direnovasi yo pesen jajanan iso diterno rene. Ya mau ana makanan ya gelem ngeterno rene. Biasanya gone poklan terkenal iku pecel pakis gunung. Rasane enak, mantap. Nyoba ya nang rene ya sekali-kali ya. Oke lur, setelah kira-kira hampir 2 jam ya
terus nek kene anak-anak itu dijulen ra kuat. Mungkin ya cukup semene ae. Aku dhewe ya wis ora kuat peteng wis mengkeret. Piye, Mas? Baru lah aku ra melu kok. Ora melu. Aku dadi kameramen mawon. Kameramen mau jare. Marai gowo celana kula lur. Gue celana aku nonton. Jalan disapre ya. Oke. Kowe kepiye? Kanggo kanca-kanca pesene. Sing penting seger ngarene kepenak awake. Terus? Rada alok bilang bos. Terus piye? Kok aja lali jajan. Aja lali nyemplung. Terus? Banyune suweger. Terus? Wes, eksak piye? Tarik sis. Monggo. Piye gak bisa? Gak iso aku wis gak iso wis Piye? Paris kabeh. Sampai Paris kabeh. Lah wis gak iso keterangane lah. Oh, ngono ya. Katamu teh cilik. Ya iki dobel ke. Kayak kata cewek. Bulang lur, HP anak-anak wis lali sangu jajan iki mau. Yo Dek. Yo foto bareng-bareng yuk. Oke. Oi. Ngejak foto iki lur. Foto sampe yang paling ganteng ya aku dhewe ya. Iki dhuwure ana jembatan Siratal Mustaqim. Ora deh. Samori cek. Jembatan anu iki, jembatan pring bambu biasa aja. Menuju sawah. Ya anak-anak. Anak laki ada pengen foto dan narsis iki yes. Zaman saiki, zaman now kok. Sulit. Aku? Oke. Dan saya mikir-mikir kena sering kali kena tuh nasis dhisik. Ini sik. Ngobar nasis jegur meneh ya. Oke. Ya, anak-anak bilang. Ini mau jane nggak sanggup Pak. Sanggup Pak nggih bakar-bakaran enak ya Lur ya. Nang pinggir kali ini kan cocok hewane. Anak-anak ini kita ajak bakar-bakaran seneng. Jegur anget-anget iwake. Jegur anget-anget iwake. Anget. Iwake nek iso dimandekno sik. Sakwise dibakar didusi. Didusi. Terus makan mentah? Oh, jangan. Ojo. Nah, lokasi ini lurus. Just tenan nih. Cocok bakar-bakar ikan, makannya mbek suasana alam asli, pinggir sawah. Ya, iki sawah dhuwur iki. Mau aku wis tak pikir. Jane ame nggawa iwak Clarison iki mau. Kena wong melu payu kok. Ya wis gak apa-apa sesuk-sesuk nek rene wis gawe iwak ya lho iki bakar-bakaran mantep pokoknya.